Halo guys, dino iki balikna neng channel New BGS. Dino iki arep podcast guys. Iki podcast tamu spesial ya. Spesial Pol. Asli ya? Asli. Asli. Iki salah sijine yo pemerannya dhewe. Pemeran utama. Pemeran utama. Oh. Iki di podcast iki. Kudu iki. Coba ya. Terus saiki? Yo. Yo saiki yo. Kita sambut. Kita sambit. Kita semprot. Seperti ya. Seperti ya. Oh, seperti. Oke. Ayo. Mina mina waka waka Wah, jalane ngene, Bos. Masa kacamatane ra ketok kuwi? Keteng iki. Oh, iya, lho, ayo, lho. Allah. Apa dah? Ayo, lho. Lah, Kamu ceritanya kok di gue? kok kono ini Kira-kira ini mau apa bro? emang enggak Ya. alah numpak sandal Pak Sandal. oh Piye iso numpak sandal lho? ora ora to Ora. ora ora to Ora. lha saiki lho sandal digawe aja ngambang numpak Oh, perjalananmu rene, Man. mau perjalanan Ya. Ya, maksudnya perjalanan. lah perjalanan ini Numpak apa? lah laku oh Jenengmu asli sapa tuh jane iki? Kok iso sampai dijeneng ngek? Netizen iki Heeh. kepo wae jenengmu Cikiri jenenge asli sapa? Ngek apa sikir apa sapa jane? Jenengmu asli nama lengkapmu iki sapa aja? nama lengkap Devi Bayu Setiawan Debi Bayu Setiawan Bayu Setiawan. Jane ya apik lho ya. Tapi Tapi lho bocah ini. ya omongi ora ora to aku ngono nyapa Ya apa? Ceritanya piye kok iso Ceritane coba kok gendongan wah ya. Gak mentek kok atuh. Wi umur piro wi ceblok kok gendongan? alah umur piro cilik Gak karo umurmu pas ceblok. ora ora kamu harus ceritani wong Pas kuwi ya. Awakmu ngene iki pernah atau wadus gak? ya adus to Agen adus ku pengen tanggal 1 Surata ya Yo tak kira kan mek tanggal 1 Surata. Ya ora ro to netizen iki. netizen Tak kira kan. ini ora jomblo ora Ayo dombe. ora adoh Iya. nek 20 meter aku kurene mau 20 meter. 20 meter ya. Ki tak tekoki. ya Ya. Awakmu iki iso diceluk sikiri piye? wah Awal wis mulane piye? awal mulane iki ya rada lali lah kuwi ya Yo sing cerita jodoh. Oh, iya. kuwi gara-gara nganu pas zamane nek kuwono dikek Terus lah ya menggur Ngantuk aku ngene. akhirnya yo iseng-iseng lah celukan ngek elek sing jajal nganu nyeluki seje teko sikir nek ngono gum sikir sapa ngek ora lha nyapa celuk sikir lah piye arepe nyeluk ngek ngono lho piye jajal celuk sikir ya ngono Berarti jeneng sikir kuwi celukan celukan ya. celuk artine sikiri apa? sikir aku dhewe ra ro cacahku yo sing nyeluk Lek aku iki cuma jenenge sikiri sikire. sikire ro Heeh. dari Aris Gawon. Oh, akhirnya dari Gawon, Marian. Oke lucu. Iya. Alah terpaksa lucumu iki. Sungguh Terpaksa oleh. Engko kanu keplok potong. Hus. Sing. Ini kalau soal itu kurang kilo. Terus sampai kayak ini di kantong apa? Kantong aja. Ora ngerti kowe. Oh, Tren iya. sing saiki. Ini kan jenenge skena. Oh, skena apa to? Tren wong-wong zaman 80-an, 90-an ngono kuwi lho. Wah, oh berarti cek. Kayaknya yo kairan
95 ya lawas. Gen milenial. Gen ini ora no gen 90-an. 90-an lawas lho. Lawas ya. Iya lawas. Milenial iki tahun piro? Oh iya mulai 2000. Baby Gen Z. Gen Z ini mulai saka tahun 2015. Munggah. Oh, ngono. Ini kelas lawas lho iki. Iki lawasan berarti ya? Lawasan. Berarti kok model ini Yo, ora ngerti ya. Gak akeh sing ngene iki kaya jadul. Ala kaya ngono kae lah ya ane maya jadulan ya akeh saiki. Tak tekoi kesanmu melok syuting channel iki piye? iki. Coba iki. Iki lho. Iki. Iki ta? Ya, Channel Sane yang pertama siji. Yo BGS lho. channel BGS. Pertama wis ra ngerti. Kesanmu. Ora sih, nek kesane iki enak ya ada. Oh iya, Kesane pertama. pertama. Yo. Pertama ya ra ngerti. Lah arep nutupne channel iki. Channel lawas biar aku tahu roh kok. Oh iya. Nganggur nyutingnya iki nyuting terkoling kok biyen jaman biyen lah. Tapi wis mati suwi channel-e. Iki ora tau roh. Baru no. Ora ngerti lek dijak nguripine. Tak kira dia video apa bae ya lucu-lucunan ngono kuwi. Lucu ora tapi. Ya lucunya pokoknya wis padha pemerane wis padha komplek ya wis lucu. Kesanmu Lek kesane wis seru ae yo. seru wae. Ya Sok iso sana seru tok lho ora nek embel-embele opo ngono mosok bel apa ya kesane yo ya seru lah. ngono nek. Tapi yo lek ndelok raiku dhewe nek YouTube yo isin lah pasti. Asline ya. Asline yo isin. Bisinmu piye? Isine iki ana posisi syuting kok kayak yo kadang yo wis ketek mambu bau naga ngono kae to. Napas Naga naga. dadi yo enggak sadar lah. Seru banget. Yo. Ambune jane ra apa-apa. Ambune. Ambune. Lah kuwi sok ae kuwi diceluk cah kuwi. Oh iya. Kuwi kira-kira aku pas dadi peran Mbah Dugan piye? Perasaanmu piye? Nah, aku lho. Kuwi ada iki ya lek perasaan ya. Yo isin lah kok asline yo. Isin. Bisa dulu lho mek cacah tok mek ini. Ya lek waya syuting cacah lek waya nek di YouTube yo Bukan lah. enggak ya wis male go celoki wong-wong ngono kae. Jenengmu iki lek kok gene sapa to? Dawa. Debi. Ah. Untuk jeneng Mbah Dukune lho. Oh, jeneng lah aku lho. Ah, Sing iya. ngomong teko iki lho. Masa Ya duwe kuwi yo jeneng. sutradarane to sing anu. Kuwi jeneng ora? Jenenge sapa? Ayo lali pisan. Mau lho. Masa Jenenge lali. iki. Wis lali aku lek ra ndelok nek YouTube nek aku lali aku. Dawa saya Jadi kuwi ngomong sing penasaran kon delok neng Neng YouTube. ya. Judule. Oh, putus cinta dukun bertindak. Oh, putus cinta dukun bertindak. Ah, Setindak sapa? ya Mbak Dukun, itu aku. Mbah Dukun ya? Oh, Mbak Dukun. Lah ini kan asli aku dhewe ya. Ya asli kalau ora asli mosok palsu. Jenenge Mbah Dukun sing dawa kuwi kon delok nang YouTube sik. Oh. Jenenge Apa ngono yang gimana to? Ya Iki pokok saiki aku umur piro? umur alah. Cek saiki umurku. saiki piro? Cikung kepala telu cikung hong. Mojek gong ho. 30 berarti Oh, cek sama 20-an. likur. Oh, soli. Oh, sama likur. Oh, alah soli. Kor ternyata. Yo. Sapa jenenge YouTube kan? New BGS. Oh, Wis sedina ngerokok ping piro nek? Kene ya, berapa ya? Tapi ini saya ini setok. Kadang ya kok sedina ya sapat. Wah, sisine sak Pak. kok betah men nyawamu lho. Nemplok Aku dhewe ya bingung kok nyapa cek betah. Nah, yo kan metu-metu nyapa ngono. Kok kerasan ya? Ayo, nah, ya. Kerasan. Cah ngene iki. Jomong ya, kok kowe dhewe gumun to? Lah aku dhewe nggo nyapa lho ya gumun. Umurmu piro? Cek sama likur. Kok jek Berarti Berarti- saya Telung bohong mati ini ya. Matamu. Jogdi kowe. Ini Mata Kira-kira kadang iso di anu telung kapan bulan. rabi? Nah, Wes. Nah,
Aku ya. duwe bojo. Wes ya. Wes ta. Aku duwe pacar. Ya wes lah wes ta. Pertanyaan menjebak itu kan tak mulai sih ya. Loh, ya wes ora teko kuwi. Pertanyaan. Iki oke sing teko kok wis umur sakmono kok digandang rabi. Mas Bayu kok gak rabi-rabi lek ngetokne piye ngono lho. Nah, Piye? Ini cara mengetokkan itu. ngetok sunat kuwi. Ngetokne jamu air Mancur. Wih, kira-kira Netizen iki teko. Yalah. Umur semini. Makulan jet buka. makulan di Makulan kono lho. di genah Lah semua lah gedane. Yo Apa apa tuh? Pokoknya kono ya. Masa dibuka berarti duit ya. Ya lek di duite yo. Nah, Ngono kuwi lek mbayarno piro? Mulai rego piro sampai piro? Nah, lek ngono kopi ro apa piro salah kok ngono kuwi. Iki pertanyaan jebak aku mulai lah aku. Tenan mulai lah. Nah, Sirati kopi ya. Bocor gelasnya. Kancane juga pada ngono ya. Tapi perjalanan jauh. Nah, ini 20 meter kayak mana? Lah yo iki kira-kira hargane iki mau piro? Hargane Kau saya oh wis bener wae. Iki khusus awakmu ya sing ro ya. khusus kamu ya. Yon. Oh sama aku kok awakmu melu-melu teko omah harus sing wedok coba Pak Yarit ngono. Lah ra main gunting diketok nganune susah kok kanjane. Serem nanti ya. Serem. Khusus yang wis dewasa umur 30 ya. Oh, Ngono ya. Ceritanya ngono. iya. Oh, lampunya mati. Jadi enggak ada ini ya. Lampunya mati. Kocokmu ini Oh. lagi ketok Iya deh. Wes guys. Iki wis Wes teko mana? Ya melang gelas sing golek nganu teko aneh-aneh nih. podcast-e guys. Wes cukup sakmene ae. Aku salah repot ya kan. Ayo ora repot. Kancane tak omong dhisik Oh. aja nyolok. Iki cek suro iki. Ah. Wes guys. Yo wis. Lah. Aku tak Sik. Oh, pamitan. Iya. pamitan. Wes cukup ae Oh. cerita ora guna. Pamitan. Wis tinggal paling Bung. Mulai engko ae lho. Wes guys. Dino iki mau dikasih kena enggrek wis cukup. Kok aku karo Bagus iki tak nuwun pamit. Lek Nyuwun pamit. engko lek komen share piye-piye langsung yang YouTube-nya Nu BGS oke. Jangan lali subscribe, like dan komen. Sobek. Dadah, sampai jumpa.